iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul maksud kuwi dong ora Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa ta? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kaneka Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada, Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Pukulun. Ah, kencang warudayang lak wong. Kok malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tungdak ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tapa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelake iki ngunek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, Ming siji to? ming siji. Nggih nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kose. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ah iya. Bener to? Bener wis. Pukulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora, Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike.
ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta Ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggen kita omong. Ngene ya Bagong, Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe Kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita Kulup Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming Batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. wah nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa. Ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula Ya, saniki dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga yen nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. kula ya gumun lho ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata. Monggo lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane rak mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Ya nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh ngoten, jelase mbangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mpun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dene sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa. Ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar ning endi kok sampean ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Iya. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki.
Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock. Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane bapak, kula bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa. Mengko nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali bapak ora ana ning teng atine wis sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampeyan gruduk wana bombong wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetha ditantang omah wae. Papa pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lan goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas, malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak. Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Aku lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa wae? Lho kaya iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu. Wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Ndra? Menungso ora tatanan panos maning jajaran atus kertane baune iblis lanat. Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Kudu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, mangke nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa iki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip
nggo niti priksa marang mobahmu sing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu ta apa e? Ta apa kok nggo panganan ana molen barang. Ngeleh. Ngeleh ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti kekarepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku kepidak menungsa ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakokean gunung tanpa guna. Ora minggat larak, dia mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Kocluk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mau nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke.
Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ha ora. Kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku, Reng. Dengkulmu mlacet. Ngedeg-deg iki senengane. Wak tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya. Codhe saka sing gawe. Ya nadyan ora kabeh para durandara ingkang nderekke kalawan tindak ulun. Nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru. Ana ing wana Bombong Wirayang. Nuning nggih pukulun. Brama wonten timbalan ing dawuh. Yama Adipati. Nggih wonten dawuh pukulun. Dina iki kita aja dikangelan ya, Nggir. Tundungan Bagong dipen bali saka Mahameru saka ing telenging wana Bombong Wirayang. Sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong drajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong ki mung batur mung panakawan. Nanging daya kekuwatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan. Lho iki mekaten pukul. Malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawaton piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen nganti terus-terus Bagong ngene nglakoni tapa sing ora tentrem Kayangan. Ih, mekaten. Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten Pukulun. Saiki kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum saronari saged wangsul menika langlah langkung prayogi nanging mrawi boten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ngati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusuh. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong dening dewani. Lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong. Wangono ya nggih. Lho iki ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
kalian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak belani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Kowe ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus lareng mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis rasa kuwatir. Kowe karo aku ki pinter aku nek gelut tinimbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora ngono magawe glarira wang wow juk-juk langsung loro Truk. Mungsuhe loro Truk rene Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndos pundi Pukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brama. Wo,
Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Oh, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongake ning Kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki lengkahing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah? Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Dene aku Pangga, tak ayoni. Tru. Ya. Wah! Aja mlayu. Ngopo, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Asem kok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem ra iku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak. Gletak jengkulmu atos iki. Lah piye? Ora kena. Lho,
Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane, Wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to? Wah, iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nanti. Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese Kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. terus Jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. kene ngene. Meteng Mesti kena. kene Mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. wah mati we. We ngantem sak tutuk-tutukmu acan dadak slentrek ora mules aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku. Nyoti bakno Pecah siramu. ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyamburi. Mati. Mile gantine. Dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Linakonan lajeng kersa paduka kados pundi pukulun katemben wae jeneng ulun antuk dawuh supaya tumimbal lairing Madyapada tegese ana saperangan bab kang sawetara kudu rinembug sepisan jeneng ulun lan Siadi kudu pisah sawetara wanci sinambi nunggu wektu prayoga manunggaling Wisnu lan Dewi Sri. Lajeng ingkang angka kalih mesti ana sesanggan abot kang kudu sinangga utawa bab gedhe kang kudu den rampungi. Sinuwun menawi kepareng ngamilih mbok bilih mbok inggih ampun ngantos pinisah malih. Sing abot dudu kuwi nanging pun Kakang lawan Siadi kudu prayitna amilih sapa pawongan kang kuat kesandangan panitisan iki apa maneh lamun wis tinitisan mesti bakal nemahi sangsara ya kuwi pacoban tumraping urip kanggo ndadar kekuataning lair batin jroning dadya pamartaning jagat Yayi. Lajeng kula kedah kados pundi pukulun. Mula kang saka kuwi wit dina iki sawegakna rasamu sernakna kang sangga runggi. Aja kongsi kleru milih dalan. Kong sepisan meneh hayo kongsi kleru milih dalan panitisan ya Yayi. Lamun wis cocok kanang wektu nadyan pinalang gunung yang jembaring
samudra nglangut pinesti bakal ketemu lawan jeneng sira ya Yai. Waton taksih sumanding paduka nadyanto sewu warsa nedya kula anti kanthi raos kabagyan ukulun sumangga kula dherekaken amilang panitisan amiling lakon. Ayo Yai padha bebarengan enggal tumuju ning ngarca padha Yai. Prabu Wisrawana iki. Ayo maju. Ayo. Ayo Danawati manuta kelawan Prabu Wisrawana. Ayo. Wah.
Surebdata Pitana anenggih wau kocapa pundi to ingkang negara kang minangka purwakaning kandha lamun ngupaya negara 100 tanantuk 20.000 tan wonten sedasa pramila pantes dadya purwakaning carita konang den ucapna negara Maespati negara panjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah kartotata tur raharja padang jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane tur ya ombo jajane gedhe pangari bawane marmo datan moka lamun to kraton Maespati negara kang aran katekaning mungsuh aran ketekan mungsuh jalaran padha sayuk sayek saeka praya sadayan toko denya hangreksa kuncaraning praja satemah muncar-muncar malimbaring manca negari ora mokal lamun kathah para sura nanging datan ginebak sarana bandayuda mung kayung-yun marang pepoyaning kautaman kacarita nalika semana nyarengi dinten Respati enjingi sang katong lenggah hamung wenang hangucapna Srinata Maespati inggih jejuluk Prabu Kartawirya ya Prabu Natawirya ya Prabu Sasrawirya Narendra adil para marta memayu hayuning jagat budidaya tentreming bawana denya ngasta pusara roda paprentaning negari tan ambau kapine tegese ora beda-bedake ora mawas kulit daging sanak kadang tawang mitra lumakune hukum lan ganjar tancepe sanget permati marmo temah tentrem kang dedunung jenak kang dedebok ing mangke sang katong candrane sinawang saking Mandra Pindha Bathara Kuwira dewaning kadonyan ngejawantah rob sidhem permanem seklimah dereng kawiyos pangandikaning sang katong hamung hangrantos lho nggih sinten to ingkang jumeneng regemeng yayah lintang Bima Setinuwak tutuk ing naga nenggih tanggulanging kewuh negaring Maespati kapernah sederek nak sanak lawan kang nata nenggih menika ta warnane Sang Jama Dagni datan kantun pasebane warang panata ing Maespati nggih Patih Surata dasar gagah pideksa turtur sekti mandraguna marma hanggung cinangket pasebaning lawan ingkang nata ginala-gala dadya gedhik manggalaning yuda praja Maespati bagus warnane pinter momong naleni rasa para kawula sembada hangasrepi tiasing ngadasih metsukaning praja memayu tias rahayu ing nguntap pisawaning para nayaka mantri bupati bek amber-amblabar pasebaning kaliwon panewu mangkono pangulucitaning wardaya kang dereng kawiyos sing lesan
utamaning nata berbuti pawalaksana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya Anggung denya paring dana angge ganjar saben dina kang pawalaksana ana tepi pangan dika Yuang suksmana mangadili nuwih muga tansah paring pepayung marang sagung dumadi. Mangkoto adiku di, adiku wong gagah kadangipun Kakang Jamadagni sapraptamu padha becik nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning pun Kakang ing Maespati ngene Yayi. Antuk pamujimu lulus raja prataku tan manggih pangrencana ora liwat basaku wae muga katurana ngarsamu Kakang Prabu Kartawirya. Iya banget panarimaku Yai, ora liwat diprayogakake anggonira satata lungguh. Wah iya kaya wis ora kurang prayoga lungguhku. Nadyan jeneng sira Patih Surata padha becik sowanmu nggonmu ngadhep ngabyantara ana ngarsaning ingsun iki. Nuli nggih sinuwun lulus raja sowan kula tan manggih alangan sakara koreng marga boten langkung sumungkeming raos bekti kula mugi katura wonten sandhapada paduka njing sinuwun Prabu Natawirya inggih Sang Prabu Kartawirya. Iya Patih tak tampa pangabektimu andayani bungah bombong rasane atiku ora liwat dikepenakake anggonira satata lungguh.
Lho inggih kados sampun boten kirang prayogi sowan kula sinuwun. Ya, lamun to kabeh wis pepak ander nggone padha marak seba ning ngarsaning ingsun kene. Sadurunge jeneng ingsun medhar sabda gati ning pasewakan. Ayo tak kanthi luwih dhisik padha lungguh satata seje kang padha rinasa. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana hambre sekar gadung ngas kandanyo ing maweh raras renaning triya iya jagat dewa Bathara Waya Bathara jagat pramudita setemene mulya mukti wibawa Nyakrawati mbau denda ora kaya kang sun rasakake kaya wektu iki kawibawan kadonyan kabeh wis kacakup dening Prabu Natawirya ya Prabu Kartawirya ing Maespati. Dasar negaraku iki negara kang subur makmur, akeh ulu pawetu kang banget ngasilake tumrap para kawula. Turta maneh wadya balaku akeh turta sekti-sekti. Apa maneh kang pinandika dening sira Yayi Jamadagni lan kadangmu ya kakangmu Sisuwandagni kang wektu dina iki durung bisa marak pasewakan ing negara Maespati. Waladalah. Tak rasa kaya wis bakuh kukuh adeking praja Maespati iki. Nadyan to mengkono wae. Ora banjur ingsun iki pegat saka ing kawaspadan. Nanging aku ya tetep bombong. Mula nora kendhat nggonku tansah ngunjukake rasa syukur marang Gusti. Lan aku go ngaturake panuwun banget awit kasetyanmu Yayi Jamadagni nggonmu padha nyeramakake uripmu kanggo rarjaning praja Maespati iki ya Yayi. Sira kuwi masih sedulurku nak ndulur. Sira lan kakangmu Suwandagni kuwi putrane Bapa Paman Begawan Wisanggening Jati Srana. Jati Srana kepernah iring kidul kono gunung desa. Jarene kono kuwi akeh nggon wong ayu-ayu. Nggon pengendang wit wadon sing wah jarene ngedapi-dapi kuwi jarene. Bener lan orane sira kang luwih pana bab kuwi ya Yai. Wah iya. Mula kang saka kuwi nggonku tansah gedhekake rasa syukur datan kendhat krana apa
negaraku ing Maespati iki wis kok sengkuyung kanthi jiwa kaprawiran lan kasetyanmu kuwi ya Yai. Wah iya Kakang Prabu banget panarimaku semono uga nggonmu ngrengkuh marang aku lan Kakang Suandakni sak bisa-bisa aku labuh marang bumi wutah gedhehku ya ing Maespati kene anut kabisan lan dewasanku. Pun Kakang wis nyekseni ing reh kasekten lan kadigdayanmu kabeh guna kasantikanmu paribasan wong sak jagat padha ering marang sira Yai. Uga ora lali ingsun tepo tangan budi kang gedhe dene sira Yai kang wis bangkit ngerabekake kelawan pun Kakang Duk nalika semana nalika jroning sayembara praja Ngindrapura ing kono Narendra Ngindrapura Prabu Danuwasesa kagungan putra ya kuwi putra putri cacah telu kang sesilih Dewi Danuwati, Dewi Danuresmi lan Dewi Danuretna. Ing kono kadang werdane putri ketiga kuwi mau ya kuwi satriya aran Raden Danuja lan Danujan ing kono ngedekake Giri Patembaya sok sapa kang bisa ngasorake gedene nyempal bau kiwa tengene Danuja lan Danujan bakal antuk putri boyongan ya putri katelu iku mau. Temah nalika semono kasembatan jeneng sira kang tak sraya rono ya mung jeneng sira kang kunandingi Danuja lan Danujan satemah sirna margalayu si Danuja lan Danujan iku mau elo ing kahanan sirnaning Danuja kelawan Danujan babar jatining wujud dadi wujuding pusaka kang ngedapi-dapi nalika semono gedene ranjamak ya kuwi gendhewa lan jemparing Bargawastra kang saiki wis kok regem dadi pusaka piandelmu. Wah iya pancen dasar kepara nyata nanging tak rasa kabeh iku mau anut mergo antuk daya saka kuasaning Gusti kang Maha Agung tanpa ana pitulunganing Gusti kang Maha Nasa tangeh lamun kasembatan aku bisa dadi kaya mangkene iki. Mula aja banget-banget nggon munggunggung lan ngalembono marang Jamadagni. Krana Jamadagni ora seneng dialembono. Marga iku tundhone bakal nggeret marang kasangsaraning uripku. Weh, lah kok watakmu becike kaya mengkono senadyan agal growal-growal kang dadi sifatmu kang kaya mengkono kuwi ya Yai. Wah, jan tenan. Bombong rasane ngatiku. Setemene aku malah genti takon, jeneng sira wis kelakon ngrabekake aku antuk Dewi Danawati, kakangmu antuk Dewi Danuresmi. Lan Yayi Sumali raja ing Ngalengka antuk Dewi Danuretna. Nanging kena ngapa kowe dhewe kok malah durung gelem rabi kuwi kepiye to, Yai? Ngelingono kowe iki wis cukup umur ya. Aku ngelingi banget sepira gedening lelabuhanmu mula yen to jeneng sira kuwi kepengin enggal palakrama milya kalawan wanita ngendi. Aku kang bakal sumedya ngrabekake jeneng sira. Apa jeneng sira kepengin kelawan abdi pesinden ning Maespati sing anyaran kene? Sing saiki lah apa meneh sing jare sing lemu kuwi lho. Mantep jarene. Aku durung mikir bab kuwi isih akeh kang kudu tak rampungake jroning nggonku ngayahi jejibaning praja Maespati kene. Kowe adalah ya yen to kaya mangkono ya wis sak karepmu. Pun Kakang ngomong manut apa kang dadi karepmu yen to jeneng sira durung kasdu kepengin
Palakrama seje kang saka kuwi pun kakang bakal ngandharake bab kang mungahake ya kuwi sumurupa kabeh wae. Jeneng sira Yayi Jamadagni lan kabeh para nayaka Projeng Maespati kene anggonku jejodhoan kelawan Yayi Dewi Danuwati malah kepara wus